Iki apa-apa? Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau yo ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen. Pengen ta iki? Rak ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Ha iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah nguruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Nek nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo sasmen. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluk apa? Kathok? Kok kathok? Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Wah, wis ngendika Dik, langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa bros. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki basa ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing dideleke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Teneh bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki ora mutu. Tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Kok tolo le beleh piye? Ya cilik, sit ngono tok. Oh, kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Jenengan njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus emoh. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan? Tetelan telek sapi, rasa kowe. Masa telek? Doyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kundur Kasidan Jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sugeng dalu Pak Tejo. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kus, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kus pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe nyebut. Kok pamane dikeki ya ora tekan aku e. Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Yo. Rina wangi dadi ati
neno neno tanpa Nendra jenengan Betawi Yoga Anyar to Pak? sapa? Sing ngedram kuwi. Oh Yoga Pocokan kuwi. Lagi das luput terus. Ora apa-apa ndekno kok ngono njaluk larang wah jadi. Suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut lho, wayang nganggo kroncong. Ae kroncong. Terus nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek iki merkane patimu. Entek-entek. Mbak jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune praiwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Ya. Kayung yon marang slih. Beda ngopo to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong Waidut tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak mbok. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati ora yo. Ceritane lho. Sesuk piye iki? Ya. Marang slirane neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung yun marang sliramu satemah lara ya, mangga. Lamat wus katon tejane yen bong berangkat
Nadyan bebasane kalingan gedang sak lembar lima Neno pacaane sarwa asri sroba slow eh. Nadyan sembah nuwun Mbak Tarju meneng Mbak Ayu. Ya. Nah. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa. Engko ra empuk iwake. Iya. Ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Sugeng dalu ning iki wis pindah ning Bambang Lipuro doyak genjik. Heeh.
mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Iya. Mergo yo biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki entahipun nek wis gedhe semene iki ya wah suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendoro Pangeran Yudaning Ratu nek anu ku ayu nika suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kalih Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kus Ati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya tuhu. Oh, lah kok Nimas Seda asik no atut runtut tansah rarun tungan Mateng suarane. mateng. ing sarena lan wangene Tatan kenggang sarambut datan kenggang sarambut lamun lamun adoh caketing hati uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok no. Iya. Yen cedak yen cedhak tansah mulat sida sida asik pindha mimi lan mintuna neno ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih langgam ketok ya nak. Ya, rasah gundang-dut Ki rasah nen mat-matan. Ya, mangga. Aku kang setya satu wet biyen nganti
Sembah nuwun. Ya Mbak Ayu. Pacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawadaladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno mepermu bal-babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe
mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah engko nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Tok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindhingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis sapa sing ketok arep boyong endang lara teman pokoke dikukui, Tru. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek mung kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Banyuwangi. Ya. Sugeng dalu, Pakde. Sugeng dalu. Ya. Bar suntik edan iki. Oh. Dadak ngentrok-ngentrok barang ngono iki. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden iki ora sok digulenokke. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam ora. Niki sing rabi sinten to, Pakde? Pak sinten? Kesduan napa? Sapa jenenge lali aku. Nyun ngapunten lho Pak Kus, nyun ngapunten iki pancen rada edan iki nyun ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah iya, kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to, Pak? Pak Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh, nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura. Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Lah nek sing ngadeg kok, Pakde. Lah jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sinden ki sing apik ora. Yo. Mosok
isih lethek. Isih masamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Konang sayang. Aduh jane. Ming mak sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki yo ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong lek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajaan kuning Raden. Nah, kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden. Mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang Mutiar. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Ndak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ngesah cegomu apa kuwi. Ya, aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek ya dadak ning Sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Kembang. Ya. Baik madari. Iki menang-menang putra dalang lho, Nok. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung, ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih menang-menang putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Pak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Kok dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse Iki sone ra apa-apa to, Pakde? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi lek. Son iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukang son mecucu kalau kae ngono. Wah. Wis ge nembang, anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojeng ngolah swara pinter panas udan
panas ujan ling-ling sayang terus cepi loh ngapa kok kurang ngedeng-ngedeng tak kumat masing kumat dalange malah daleke kumat gunung ayo kanca-kanca penabuh swara tongseng yuk yo ayo misoa cape gunung saya yo ya, semangat ra Pak De semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis lambene iki lambe Jawa tapi kompak lho Pak De kompak sayang ngono dadi latihan oh neng omah kulinane mimbu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Ah goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Wes ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make binek ka laben. Make binek kelaben. Makek binek kelaben lakek. Mbuh radong aku. Alah. Ora ngerti. Ora gelem jelaske mesti. Ora masuk. Terus Innu menason barase banyu bening ki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Lah jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya Mas. Ya sak karepe sing kendang kok. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padahal kira paham aku. Ayo. Ki jaman
Piye? Terus udut. Wis iki to. Iya, suwe-suwe anggere ngantuk tak patak cempala ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salahe nggon apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura iki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton wae ora protes kok. Kowe cerewet bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi, wong tuane sok nyantet lho. Aku tau padu latihan iki dunake, Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde mengene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel ya mencapai 15.000 penonton. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. Wah, luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ting, ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000? Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa